Kan yang saya bilang ke orang-orang itu, saya itu nggak pernah ngaji saya itu bilang Gus Ikdam harus dibisaroi berapa-berapa. Penting kowe dadi wong sabar. Nek kowe kakek atraksi dadak titip wong ngono iki, kena makelar kowe. Awakmu golek jadwal titip Pak Eko barang, weleh larang. Larang. Kiri kawula mboten kesupen niki nek sahabat Nur Kholis niki kula nek nemu mambengi. Hai cetok niki wak dalu niki sahabat Nur Kholis niki. Teng napa niki wau langsung dadi kula ceritane ngene. Halah cerita sik. Penak. Gadah korek Pak Haji. Ceritane kula cetok sahabat Nur Kholis niki Joko Pak Haji. Umur pira, Les? 38. Niki wong mulya banget. Nur Kholis niki mulya. Mulyane luar biasa Pak Haji. 1,5 tahun yang lalu niku amprah jadwal lewat Dandi. Sing ngeteni Dandi niku tukang base hadroh ST niku, tukang base sing nabuh deng niki lah. Lah, sahabat Nur Kholis niki daleme omahmu ngendi nglegok. Dayu nglegok Blitar. Ini rupanya sahabat Nur Kholis. Teng napa niki langsung kula spesialne kula undang, kula salap kiri kawula niku wau. Sampai Pak Eko iki mang tak geser. Nyiso sik Pak Eko. Sampai wis kerep rene ya ngono. Genti sahabat Nur Kholis ya. Niki kula undang karena beliau ini luar biasa. Ngapunten nek enten anak kecil dibawa keluar mawon karena nanti khawatirnya pengap dan situasi tidak kondusif nggih. Nggih. Ya, kok ora disetir nek karo Satgas wau. Dados karena anak kecil biar di luar mawon sorsengon apa teng Pradi mriko nggih. Mungkin nek teng mriki pengap mesakne nangis rewel nggih. Pun jadi Pak Nur Kholis niki daleme Dayu pasar ngentak nglegok Blitar. 1,5 tahun yang lalu Pak Haji niki antri jadwal. Lah kula jenenge kula niku wis hari-hari kula ya wis mek nglakoni kula lali wajahe kaya piye. Lah wau dalu mantun kula keng pendopo Telungagung terus ngresmekne toko Sahabat Store bakdo maghrib akhirnya kula ngaji teng ngentak Dayu Blitar nglegok. Nah, barang teng mriku kula tanglet kalih tiang-tiang. Lah sing ngundang iki ndi? Soibul Bait ndi? Moro-moro iki. Salaman araku kula Gus ngono. Sekarang Pak Sabar aku dibisiki, niki tasik Joko Gus, kaget aku Joko. Semari kuwi kula maca. Nah, kula niku kan ora tau ngerti pengajian niki dalam rangka napa mboten ngerti. Ngerti kula ya wis nalikane ning panggung niku enek tulisane. Ngekholi ibuke. Ibumu sapa jenenge? Almarhumah Ibu Kartini. Kalih ngekholi, kalih mendaki Pak Lie. Terus Pak Sabar bisiki kula malih. Niki ngundang jenengan ijen Gus. Ijen. Jadi diundang aku ki diundang ijen dhewe. Mboten kok bantuan sapa-sapa ora. Dadi yo duwite dhewe celengane dhewe. Lah maca ngoten niku. Nah. Iki tepuk tangani sampean iki. Ngefan kabeh karo awakmu. Lah kula niku langsung denger ngeri kula. Denger lho. Sik to, Les. Tenanan to awakmu. Ijen dadi Pak Camat nglegok rawuh, Kapolsek rawuh, dan Ramil rawuh, Lurai rawuh. Kabeh rawuh teng panggung. Saiki awakmu tenanan to, Les. Nggih, Gus. Niki sedaya damel ibu kula. Niki acara niki damel ibu kula. Masya Allah, luar biasa. Lah kula ya mikir, Masya Allah, uang nek ngundang aku kan repot biasane. Sing panggunge, sing sound sisteme, sing engko urung operasionale hadroh iki, urung konsumsine margono, mangane wong ngene terus. Kula niku langsung denger, Les, Pak Nur Kholis, dalem Gus. Sampean kuwi nyuwun sewu, kerjane apa? Ngopeni sapine bapake. Sapine bapakmu pira? 3. Kuwi uduk teke nek bapake. Lah kerjamu hari-hari napa? Dadi tukang parkir ning pasar ngentak nglegok niku wau. Tapi duwe kepinginan mulya. Ngirimi hadiah yang luar biasa kepada ibundanya.
hadir nih kula. Nek kula senes yang istimewa, tapi jamaah yang hadir itu ribuan. Gitu. Layarmu ndingi pira? Layare 5, full menungso kabeh. Niku wis kena kok angen-angen. Ya Allah. Jadi kula tenger-tenger Pak Haji. Jek wau dalu ngerti kula. Langsung kula mamane sumpek roh raine Margono. Mari roh Nurholis Padang. Masya Allah aku ngono. Tenanan to Lis. Kula sampe gumun iki Masya Allah. Niki lho. Kegiatane dadi tukang parkir ning pasar, nggih to. Nek engko wayah longgar ngewangi bantu ngarit. Sapine bapake. Iso ngundang pengajian yang insya Allah 5 layar itu mungkin kalau jamaahnya sekitar berapa ribu itu. 5.000 lebih itu di jalan raya ning ngarep omahe. Langsung kula niku biasane mari munggah panggung ngoten niku to Pak Haji. Kula mboten nate mandhap Pak Bupati, kula mboten nate mandhap teng griyane tiang-tiang. Keranten kula kadang karo sing ngundangi rada gelo. Engko mek foto ae kowesel kadang. Karena butuh kula ngaji. Lah kadang ku foto ae. Akhire Nurholis kula sanjangi. Lis, iki mang aku kok masakne apa? Soto Gus, cocok. Engko mulih ngaji, engko aku cakruk ning mah musik. Akhire ngopi. Mantu niku mangan soto, ya Allah luar biasa. Dan itu tidak berhenti di situ. Nurholis tukang parkir ini tadi, sing ngopeni sapine bapake kabeh telu niki wau. Jik matur kalih kula, Gus, mengke nek adik kula sehat, dhek duwe adik loro. Kula badhe ngundang jenengan malih. Siap Lis, perintahan aku sak wayah-wayah. Istimewa. Iki istimewa. Mulane aku ndingi wis langsung ngono. Lis, pokoke nek aku kok sangoni haram, gah aku nampa. Nek nyauri ngeten Pak Haji. Lho, niki pun kula siap nih Gus. Duit sak gebal teng mriki. Gah Lis aku. Aku dosa engko nek nampa dhuwitmu aku ngono. Wis aku gak penak aku, gak penak aku. Dosa karep kula dhewe, kedosan karo Nurholis. Wis ora usah Lis aku ngono. Engko wehno Dendi sing golekne jadwal. Tapi engko nek Dendi nampa omong ngono kebacut den. Guse ora nampani kowe nampani. Ya ngono ya to. Karo Dendi dijaluk ora? Ora ya Allah, tenang Lis. Iki istimewa. Lha niki urung tau rabi blas iki. Urung tau rabi blas. Urung tau to Lis? Ndak iya. Lagi mulakno masyaallah jenengan sedaya niki nek pengin niki ngepek mantu Nurholis insyaallah masyaallah luar biasa. Luar biasa. Niate mulya. Apa kalau enek sing ngacung tapi tuwek-tuwek lho Lis. Istimewa lho iki, istimewa tenan wong iki. Sampai akhirnya kula ketene, awakmu istimewa tenan, Birru abaakum tabirukum abnaukum. Saiki awakmu iso gawe apik ngekeki hadiah donga nah lili wong tuamu ngirimi istighfar wong tuamu yang sudah meninggal sampai hadir wong sakmono mbane ndongakne wong tuamu insyaallah sesuk sampean gendi didongakne karo keturunanmu Lis. Tenan. Ya iya nek kowe sampai rabi sampai akhir hayat ya esuk tak kholi ngene Lis. Ora guyon Lis. Tenan tak kenali Pak Haji Beki, wakil Bupati Blitar ya ora. Tenang Lis ya Allah. Ki kula niku jek enten cerita. Malah enten tiyang cedhok kula, tapi Mas Nurholis niku kadang nek diparingi tasik kadang nggih nolak barang. Lah aku gumun duitmu kok yo akeh tenan to Lis. Akeh tenan. Gak ngerokok Lis. Ngerokok no yan. Apik-apik sae. Delok nggih potongane ngeten iki ngundang ijen Pak Haji. Ngundang kula ijen. Bah, gedek tenan aku ya. Sujokno jadwalnya ora kegeser. Makanya saya bilang ke orang-orang itu, saya itu nggak pernah ngaji saya itu bilang Gus Ikdam harus dibisaroi berapa. Penting kowe dadi wong sabar. Nek kowe kakek atraksi dadak titip wong ngono iki, kena makelar kowe. Awakmu golek jadwal titip Pak Eko barang larang. Aku ki butuhku ngaji. Pokok awakku sehat, awakku waras, aku mangkat, Pak. Ora tak niati golek dhuwit, aku nyambut gawe, Pak. Kula niku nyambut gawe. Dodol sarung, dodol parfum, dodol snack, kula nyambut gawe ngoten niku. Ngaji niki kewajiban kula nglakoni perintah Allah Subhanahu wa taala. Dadi kok salah
Salah kok kira barno. Wah, Gus Idam iki regane semene-mene. Lah kowe sing lucu iki kowe. Kowe iki lucu. Akhirnya bayar panggung kok kira aku. Bayar son kok kira aku. Akhirnya kok kira, wah, bayar Gus apa acarane Gus Idam entek semene. Lah kowe kurang sinau. Bayar panggung karo bayar sono aja kok kira aku. Terus Gus Idam iki apa kudu panggung gedhi ngene? Salah. Lah ning omah lho iki emper. Iki empere Pondok Putri iki. Sing tak nggih ngaji iki. Ya ora enek panggunge, ya ora enek rijinge. Son mawon kula mboten gadah. Makanya harus dibantu son khidmah itu di luar. Sone cacah ya mek iki. Seprono seprene. Lah aku ngingu tuyul selawe tim hadroh iki ya ora tek bateni ya. Lah ndik wingi tanggane Nur Khalis enten sing bengok ngoten niku, Ustaz. Tanggane Nur Khalis bengok ngeten iki. Les, duitmu kok akeh ngono iki, duitmu kok ngendi to, Les? Tanggane bengok wong arep ngingu tuyul. Weh. Terus aku mikir yo an, tapi mosok ngingu tuyul lah aku yo. Sing ngempengi engko sapa wong bojo ra duwe ya ta? Mosok ngempeng lato-latone Nur Khalis. Lah. Budrak kae deh. Ayo tenan aku tak konco tenan Lis. Tenan wis to, awakmu nek longgar dolan rene. Gus niki pripun? Wis ngono. Aku seneng tenan. Ya Allah, kowe engko kudu crita kowe engko. Kowe kudu crita ning kene kabeh. Kudu crita awakmu. Ora apa-apa. Podcast. Wis engko bengi lho, AID kudu belajar. AID aku ngerti, Pak. Dalil-dalile. Ae dhewe kudu ndongakne wong tuane, ae dhewe kudu ngirimi hadiah berupa doa kepada orang tua kita, tasaddaq alam mautak, sedekah kangge wong sing wis ninggal dan sebagainya. Kita itu tahu dalilnya. Kita bisa ngaji, tapi untuk melakukan hal-hal kebaikan tersebut itu tidak semua orang bisa melakukan. Ya contoh kaya awakmu ngerti ora jamaah ganjarane 17 derajat, ana sing dawuh 20 derajat, ana sing dawuh 17 derajat. Ngerti to we? Ning nglakoni kan angel. Ora kabeh wong. Lah makanya sahabat Nur Khalis ini saya anggap istimewa. Dia yang keadaannya uang enggak turah-turah, Pak. Tapi yo nek duwite turah-turah aku yo ora roh. Yo to. Awake dhewe lho kadang mikir-mikir arep nyelameti wong tuane awake dhewe ngono mikir-mikir, beh. Engko nek rangine ora pantes, engko nek rangine ora pantes. Arep nglakoni perhitungan sik, Pak, awake dhewe. Tapi saudara Nur Khalis tidak, langsung mangkat del. Ya Allah, luar biasa. Tahun ngarep tenan, Lis. Ku nek acara neh tak kei. Tim hadroh wingi nek njaluk operasional larang ngomongno aku. Ngomongno aku tok, omongno tok ora tak apa-apane. Lis. Ya Allah. Rezeki lho iki. Istimewa iki, istimewa tenan. Iso nglakoni ya Allah, hebat tenan. Wali murid. Bojo rong duwe Dan sebelum itu sudah biasa ngerawuh-ngerawuhne acara akbar ini biasa. Itu menson horeg pisan iki lucu iki saudara Nur Khalis ya Allah. Rabi to Lis. Selak kadaluarsa engko. Tenang, aku ndik ngomong, aku nek mengki ngoten Mbak Ji kan rakyat jenengan iki. Nek Nur Khalis labi tumpakne GMC. Weh ya ta. Tak tumpakne mobil Pak Haji iki GMC. Oh, Lis. Tenan, hadroane awakmu kuwi nek pas wektune longgar aja oleh bayar, Lis. Tenanan kuwi, krana aku ngerti atimu mulya lho, beh ya Allah. Tapi tak lem-lemin tenanan apik ora to, Lis? Aku yo mikir tenan iki. Tapi jerene Dendi apik ya iki. Ra tau aneh-aneh to iki. Karaoke ora iki? Lho tenan, engko tak hubungane Pak Haji kuwi oleh bojo plek, ngono to. Oleh bojo gek tak langkleti Pak Haji. Lis, bojomu apa kudu perawan? Mboten Gus, penting nggih. Sing piye-piye? Ora penting bolong tak antemi mengko. Iya ngene lho, ngene. Lis, apa kudu perawan? Sembarang Gus, penting ingkang bekti kalih tiyang sepah. Ngeri tenan kondang. Istimewa. Engko nek wis rapi ya ta. Dik tenang mawon pun to, Masya Allah, tenang mawon pun. Montore wong-wonge tak jogo ning parkiran, apa neh atine sampean. Langsung aku tak ngode Pak Haji iki mangkat.
Aku engko malah numpak pickup karo Pak Haji Beki, kowe numpak GMC. Nah, iya to. Kalau ning Arab lho raja minyak iki kelase. GMC tuwa wae lho, Les. Ngono. Engko nek aku longgar engko sing ngaji aku ya ora apa-apa. Cacah iki hadroh iki kan wis ndiki kok bayar. Genti disiksa. Kon hadroan ra usah pangani. Ngono Les, iya to. Kodang tenan demen aku ya Allah. Aku cek penasaran ini niate apa wong iki. Ya apa mek sekedar demen apa-apa wis tapi istimewa. Jenengan yo ngono kuwi cah. Wingi ngono kuwi. Sampean kerep ning ST ngene iki jangan sampai kamu tidak mendapatkan apa-apa. Kamu pulang dari sini kamu harus memiliki effort-effort yang memang luar biasa yang hubungannya mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Kelakuanmu karo wong tuamu kudu malih. Kegiatanmu, semangatmu nyambut gawe dan sebagainya, semangatmu ngibadahi kudu tambah. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Ketika manusia penduduk suatu negeri, jika manusia penduduk suatu negeri ini tadi menjaga keimanannya, meningkatkan ketakwaannya kepada Allah Subhanahu wa taala, la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Allah akan menurunkan barokah yang turunnya dari langit dan menumbuhkan barokah yang tumbuh dari buminya Allah Subhanahu wa taala. Ketarane nyambut gawe ini tukang parkir, tapi masya Allah. Ini uripe barokah yang ngene iki. La fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard ya sahabat Nurkholis iki. Ini ya sangu awakmu ini. Wah, duitmu turah-turahan ya. Awal sok tahun ngarep dadekne wakile Pak Haji Beki ya. Ngeri tenan aku. Keren tenan. Gitu Pak Haji, mungkin mangkat. Wah, Nurkholis rabi ngoten gitu. Wacai dadekne supirmu saudara Tato. Pak Tato iki supir ae karo ganjel ban. Duh, budrek aku kalian. Seneng aku cedok Nurkholis sih. Alhamdulillah ning donya jek enek wong apik ngene. Lho, kamu jangan menyepelekan loh. Biyen nek wong iki lho, bener mang enek sing muni sapa? Badal emang muni. Wah, wali. Yo tapi ora kok aku ngomongin Nurkholis wali gak, engko malah wong gagal paham kok hujat. Bisa loh. Dengan baktimu kepada orang tuamu walaupun kamu itu tidak memiliki apapun itu. Semisal sampean ki ra duwe apa-apa. Duit yo gak duwe. Mobil juga duwe, motor gak duwe, arep bahagiane wong tuamu bingung, tapi cukup dengan tenagamu. Ini sangat bisa untuk menjadi kekasihnya Allah Subhanahu wa taala dan itu terbukti zaman dahulu. Ada waliullah kekasihnya Allah yang bernama Uwais Al-Qarni. Dan itu karena baktinya kepada orang tuanya. Klambine sak setel nek guran. Gak duwe apa-apa, tapi karo ibuke gematine kliwat. Niat mulyane kliwat sampai Kanjeng Nabi dawuh ning para sahabat. Engko nek enek wong teko ning kene, sahabat lho, kelas sahabat lho didhawuhi, engko kabeh njaluk donga. Njaluk donga karo wong kuwi. Kuwi kekasih Gusti Allah. Yakni ternyata Uwais Al-Qarni. Siapa tahu kita didoakan sahabat Nurkholis yang cinta terhadap ibunya. Nah, mari kuwi dongane malih manti kabeh. Dungakno wong-wong iki utange lunas. Terus istimewa le awakmu. Sile ya. Seneng aku. Ngerokok neh to. Bebas ora apa-apa. Iki musuh kowe iki kok conyoki ora apa-apa. Heeh. Ora tak seneni, Margono langsung banting. Aduh, yo dikir sik ya. Dikir sik seneng aku wis seneng enek wong apik ini rakyate Pak Haji Beki iki ya Allah. Awak mendingi nyoblos apa ya? Oh nyoblos Pak Beki oh ya wis cocok. Berarti yo numpak GMC sesuk. Nurkholis. Iya.